Nganjuk Jawa Timur. Ya, beberapa rangkaian acara, puncak acara adalah pada malam hari ini. Terus SMK PGRI sore mau wis digelar uga kesenian-kesenian ana siswa-siswa kene sing nyampur sari, sing nabuh gamelan. Luar biasa ya. Terus ulang tahun yang keberapa, Mas? Enam Marso 46 Marso tegese 46 tahun. Oh, berdirinya SMKP GRI 1 Nganjuk juga sini adalah memecahkan rekor hanya di Nganjuk atau hanya di SMK PGRI 1 Nganjuk mempunyai bangunan yang bertingkat sing ono live ya mung nang kene liyane sekolah rumono sing duwe. Wah, ngarep mau bangunan yang dhuwur terus ana live kan mau munggah rasane live kuno kok iso munggah dhewe ya. Biasanya aku lakukan live main mbok cacat. Ya. Sabar tahun dan pengeti sabar tahun dipengeti. Oh, ngono. Ini saking favorite sekolahan siswane nampa nganti nulak-nulak. Oh, iya ya nganti nolak-nolak murid ya, maaf. Mergo wis terpandang ana ing Kabupaten Nganjuk. Oh, iya. 2500 siswa iki akeh lho. Oh, ngono siswa terbanyak ya, maaf. Terus manunggal nyawiji sekarisan utawa SMKP GRI 1 Nganjuk manggon ning ndi, Mas? Mapane kutha Nganjuk. Mapane kutha Nganjuk ya. Yes. Terus saya kundang rembaka saya kundang rembaka saya kuncara anjaying bawana. Ya, terus nuwun sewu, Mas. Mriki menika kepala sekolahnya sinten sing mandhegani sinten, Mas? Pak Lukman Kang mandhegani Pak Lukman Kang mandhegani tegese kepala sekolahnya penjenengane Pak Lukman. Oh, 10 tahun beliaunya menjadi kepala sekolah oleh SMKP GRI 1 Nganjuk, memberikan percontohan dan kemajuan yang signifikan terhadap pendidikan juga pembangunan sing ana ing papan iki no. Oh iya. Dadi iki ngiras wantes peresmian gedung baru sing ana ngarep sing mamane ana ing ngarep musala utawa ngarep masjid kuwi lho yo. Sing ana live kuwi juga peresmian itu. Oh, ya. Terus memuji memuji supaya piye, Mas? sadaya mangke raharja
saja sumambahe para warga ana ing Nganjuk manggih raharja wilujeng ing Sambikala. Yen kok ditembake dek nampilke sinden cilik karo selak kabutan Gendungan guys. Iki pancen sengaja lakone sing ora kakian jejer ya kakian omong-omongan bangune inti sarine kecekel nyuwun lakon Kresna Duta. Lha iki simbingane wayang saka saturke ana ing ngarep lek ku ngrangke wong iki cakala mangsa iso omong cakala mangsa ora gedhe. Kurawa ku cacahe 100 Pandhawa ana 5. Nek Pandhawa 5 genah Kuntadewa Werkudara Janaka lan Kresna. Nek Kurawa 100 endi wujude sudah saya buktikan ini yang ada di sebelah kiri. Iki wujude para Kurawa sing cacahe ana 100. Nek ora percaya itungan dhewe. Kurawa 100 Praja Mas kabeh kaya apa jenenge Kurawa 100. Gak apa. Aku ora maca tulisan jenenge ning sampeyan iki apa? 100 Pak. Ini beberapa bulan yang lalu saya proses untuk menjadi yang terbaik untuk saya sajikan di SMK PGRI 1 Nganjuk. Baru pertama kali digelar hanya di tempat ini. Pak Jiro sekuat sitok loh dulu ya. Ya, wah, apa? Buka saka Saron. Oh, saka Saron. Didangdutke. Ya, didangdutke. Yuk, coba ayo Pak, yuk garas.
spontanitas lek gawe lagu ning nyatane iso lumaku kanthi rancak tondo cinta dan terima kasih Dwi Jolaras Indonesia, saya yang menjadi ketua terhadap SMK PGRI 1 di Nganjuk Jawa Timur. Oh ngono. Ini lagu ini tanpa latihan ini langsung dikumandani kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia bisa lumaku kanthi rancak ngiring sambikala ora macacar cewete mergo